Makan ikan nila goreng tambah sambal, bikinan Ma, memang tiada duanya. Eh, mangan oprek. Yo. Mantap. Mujair mbek sambel. Delok, wae sing tak. Ndelok sing gede. Tugel kuwi, Mang, tak tugel. Beh. Lek iki enak. Enak arep digoreng mbek sambel ngene ta. Lho kene ta, Bu? Nang jalan jero. Lho iku ono mundhok iki. Mbok yo dicepot. Lek nyemplung wajan. Beh, lek ngene lek sing masak urung mari wis titili. Aduh. Mengualih, Mang.